Bismillahirrahmanirrahim. Nubdatun tai kuku sak kelumit sebagian min akhlaki saking pira-pira akhlake Kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam wa nasoih lan pitutur pituturan Nabi. Kana ana sapa Nabi sallallahu alaihi wasallam aitun halimane ku yusinu bagusake sapa Nabi. Mu'amalata ashabihi ing akur gawene itu muamalah karo pira-pira sahabate Nabi. Ya batasimu khale mesem sapa Nabi fi wujum ing dalem ngarepe para sahabat wa ibasi tuhum lan beberake sapa Nabi ing sahabat wa yabda'uhum lan ngawiti sapa Nabi ing ashabi salami kelawan salam wal musafahati lan salaman wa yusiruhum lan milihake Nabi ing sahabat ala nafsi ngalahake ing atase awak dhewe Nabi hatta ahabu singko podo demen sapa sahabat ing Nabi aksara kelawan leh akeh min angpusim tinimbang awak dhewe ne Kanjeng Nabi ya sahabat waulati lan pira-pira anake sahabat wa kana lan ana sapa Nabi ku yahtarimu mulyaake sapa Nabi aljaro ing tangga wayak murulan berita sopo Nabi bil isani kelawan agawi bagus ilai maring tonggo wakolalan ngantiko sopo Nabi marotan kelawan suci ambalan li akhati asbi maring salah suci ni poro sahabati Nabi idal tobah tanalikani masak sopo siro maroko taling duduh faaksir mongko ngekehono sopo siro maaha ing banyu neto duduwe banyu duduwe maroko himo wa ta'ahad lan niti-nitya siro jiruna ka ing tonggo siro wa yakri lan nyugui sopo Nabi autoifa ing tamu wa yakuluan dawu sopo Nabi man utawi sopo wong iku kana ono sopo man iku yukminu iman sopo man bila iklawan Allah wal yamil akhlin dino akhir fal yukri mongko beci mulia ono sopo man utawifa ing tamu neman wa yusinu lan bagusake sapa man ila akori maring pira-pira kerabatin man wa yakulan dawa sapa Nabi man utawi sapa kana ana sapa niku yukmunu iman sapa man billahi lan Allah wal yaumil akhir lan dina akhir fal yasil mongko becik nepung sapa man rohim wa ingsan arakate man wala majalan sanang semangsane teko ilai maring Nabi sapa murdi atuhu wong kang nusone Nabi Sayyidatuna ya ku bendoro kita Halimah Sa'diyah radhiyallahu anha wa wahalutai Nabi ku jalesin lunggu ongkang lenggah basa tomu kembibir sopo Nabi laha krono Halimah Sa'diyah ridaw ing selendangi Nabi wa kodolan mutusi Nabi hajati haing toh nekani Nabi hajati ing kebutuhani Halimah. Nasihat dari sekelumit nasihat dan akhlak Nabi. Nabi adalah manusia yang terbaik akhlaknya. Beliau merasa puas dan rela dengan apa yang dimilikinya. Adalah Nabi yang memperlakukan sahabat-sahabatnya dengan baik. Beliau tersenyum di hadapan mereka dan bermuka cerah kepada mereka. Beliau memulai memberi salam kepada mereka dan berjabat tangan serta mengutamakan mereka daripada diri sendiri hingga mereka lebih mencintainya daripada diri dan anak-anak mereka. Beliau menghormati tetangga dan menyuruh berbuat baik kepadanya. Pada suatu hari beliau berkata kepada seorang sahabatnya, apabila engkau memasak kuah maka perbanyaklah airnya dan bagikan kepada para tetanggamu. Beliau menghormati tamu dan bersabda, barang siapa beriman kepada Allah dan hari akhir, hendaklah ia menghormati tamunya. Beliau berbuat baik kepada para kerabat dan bersabda, barang siapa beriman kepada Allah dan hari akhir, hendaklah ia menyambung hubungan atau bersilaturahmi dengan kerabatnya. Ketika datang kepadanya wanita yang menyusunya Sayyidah Halimah Sa'diyah di saat beliau sedang duduk, maka beliau menggelar kain sorbannya dan memenuhi keperluannya. Bismillahirrahmanirrahim wakalan ono sopo Nabi ku yadzukuru eling sopo Nabi ahdas suhbati ing perjanjiani para sahabat al-qodimati kang dingin faba'ta wafati sayyidina khotijah al-mongko indal misal usi sedoni sayyidatina khotijah radhiyallahu anha
Ida dapaha ing dalem nalikan yang belah sopo nabi syatan ing wedus kosa mengkum bagi sopo nabi lahma ing daging syat ala sodi koti ingatasi konco konco ni sodi khotija wabil hadis silan kasim dalam hadis inna husnal adi sak temani bagusi janji kumnal iman setengah sebagian dari iman waka anak lona sopo nabi kuyuhibu demen sopo nabi yu'ani ayu nadzimah yento ngatur sopo nabi akmalahu ing penggawane nabi wayut kinahalan cermat cermat sopo nabi ing akmal teliti cermat wayakulan dawuh sopo nabi innallaha satemene Allah iku kataba nulis sopo lak lisana ing kebagusan ala kulli syai'in ing atase saben-saben suci wayu hibulan demen sapa nabi aitun khalimane anatu fata ing bebersih ki jamil asya ing dalem skabene pura-pura perkara fitame ing dalem dahare nabi wali basilan pakai nabi wa maskani hilan daleme nabi waya muran perintah sapa nabi binadzofati kelawan bebersih kama kola kaya dene keterangan to dawuh kama kola oleh dawuh sapa nabi hadis nabi anadzofatu taib bebersih kumna iman sebagian dari iman. Nabi selalu mengingat para persahabat masa persahabatan yang lama. Setelah wafat Sayyidina Khadijah radhiyallahu anha, apabila menyembelih seekor kambing, beliau membagikan dagingnya kepada teman-teman Khadijah. Dalam hadis sesungguhnya memelihara persahabatan termasuk pengamalan iman. Adalah Nabi yang suka mengatur pekerjaan-pekerjaannya dan menyempurnakannya. Beliau bersabda, sesungguhnya Allah mewajibkan kebaikan atas segala sesuatu. Beliau juga menyukai kebersihan dalam segala sesuatu. Dalam makanan, dalam pakaian, dan tempat tinggalnya, serta menyuruh memelihara kebersihan. Sebagaimana sabda beliau dalam hadisnya, kebersihan itu termasuk pengamalan iman. Bismillahirrahmanirrahim. Wa kana al-ana sapa nabi ku ida masyana likane melampah sapa nabi la ya tafi tu mongko ora noleh sapa nabi ya mena kali menengan wala syimal ora noleh mengiwo. Wa idza akala nalikani dahar sapa nabi layak kula mongko ora dahar sapa nabi ila ayashba maring yen to sampe warek wa yakulan dawuh sapa nabi inna asar nasi sabtan ilmu hake menungso apa nasiban warke fitun dalam tumo ing dalam tunyo iku atwaluhum luweh dawate menungso apa nejuan luweh ini yaumal kiamat ing dalam dina kiamat ya Allah. Wa idza takallama lan nalikane ngendika sapa nabi takallama mongko ngendika sapa nabi ala qadir haji ada sekira-kira kebutuhan. Wa fil hadis man utawi sapa iku sumata meneng sapa menaja mongko selamat sapa man. Wa kana ana sapa nabi yuhafi tunjuk sapa nabi ala auqati yang tasipiro para waktu nabi. Wa yasrifu mongko gunakaken sapa nabi ing auqat kula sakabehane auqat fitu ati rabbin dalam taat marang pangerane Allah ai pangerane nabi. Waya kulan dawuh sapa nabi ketanim jarau sira khamsan ing perkara lima qabla khamsin ing dalem sak ing tekone lima hayata ka ing dalem urip sira qabla mati ka ing dalem sak ing mati sira wa sihata ka sehat sira qabla saqom ka ing dalem sak ing loro sira wa farogo kalan rampung sira qabla sugli ing dalem sak durunge sibuk sira rampung iki kober kober sira sak ing sibuk sira wa syabab kalan nom sira qabla haram ta sak ing tuwa sira wa digina kelan suke syirah qobla fakri kain dalam sa'adri belarat syirah apabila berjalan nabi tidak menoleh ke kanan dan ke kiri apabila makan beliau tidak makan sampai kenyang dan bersabda sesungguhnya orang yang paling banyak kenyangnya di dunia ia pun paling banyak laparnya di akhir hari kiamat apabila berbicara beliau hanya berbicara sesuai dengan keperluannya dalam hati siapa yang diam ia pun selamat. Nabi selalu memelihara waktu-waktunya. Beliau menggunakan semua waktunya untuk mentaati Tuhannya dan bersabda, manfaatkanlah lima waktu sebelum dalam datang lima waktu lainnya. Hidupmu sebelum engkau mati, kesehatan sebelum engkau sakit, waktu senggangmu sebelum engkau sibuk, masa mudamu sebelum engkau tua, dan masa kaim sebelum engkau miskin.